We will shine, we will shine. La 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 la. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya yang punya akun Syafi'i, tapi oleh diceluk Mbah Yon, tak karepmu kok sak senengmu bro. Aku harap berbagi cara menghapus background foto tanpa menggunakan aplikasi atau cara manual. Pokoknya di HP, di foto sing arep diganti backgroundnya karo duwe internet. Oke, langsung we. Yang pertama buka Chrome, terus tulis remove BG. Pokok tulis podo sing nganduri contohnya nang video ya bro ya. Pencet dhuwur dhewe, upload image, nepokno gambar sing arep diganti backgroundnya. Terus pencet selesai, ojo lali dinteni sih lagi upload. Udah kesusu bro. Nah ini enteni wae yang untuk gambar lho hilang to backgroundnya. Nah ini soto edit meneh iki, pencet dhuwur wi edit. Di preview iso didelok sih. Nah aku nang preview ini soto edit nang ini. Backgroundnya digawe blur ya kena. Oh, kena tau pilih wae. Apa sing ngisor digawe transparan. Apa nganggo background sing enek nang kene. Apa nggo background langsung abang jadi nak wear foto KTP iso diganti. Warna liyane yo kena. Enak iki bro. Nah, biasanya mau iso ngedit nganggo aplikasi yo. Nah ini iso milih warna we, milih abang, barang gampang. Pamane pengen transparan ya iki wae cukup. Nah wis to. Download HD kena, tapi bayar we ngunang HD biasanya. Lho, kowe tak mlebu sik we. Kena kredite no tulisane. Nah, tapi rasa repot-repot, Bro. Soalnya download we ukurannya 400 papat itu. Kuwi lumayan wisan HD. Download langsung. Nah, dinteni jok susu. Dadi bro, lho iki dadi ta. Lho ireng ini ki berarti wis ilang background. Enak banget tau. Terus engko nak pane video sing ganti warna background saka transparan nang warna engko nang video selanjutnya wae. Nganggo aplikasi. Cilik aplikasi ini enak. Caranya gampang kan. Wis ki ya bro ya. Arep subscribe apa ora ya sak karepmu. Yang penting aku wis berbagi. Oke. Muga-muga barokah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.